Dikisahkan isyarat akan turunnya wahyu Keraton Mataram di perbukitan kidul itu atas petunjuk Sunan Kalijaga. Oleh Sunan Kalijaga, Ki Ageng Giring III dan Ki Ageng Pemanahan dianggap sebagai santri yang mampu menjalankan tirakat dengan kuat untuk menyangga negeri. Adapun Ki Ageng Giring yang tinggal di daerah Palian Gunung Kidul disuruh menanam sepet atau sabut kelapa kering, dan Ki Ageng Pemanahan disuruh bertapa di Kembang Lampir. Selanjutnya, sabut kelapa kering itu kemudian tumbuh menjadi pohon kelapa yang menghasilkan degan atau buah kelapa muda. Sabut kelapa kering yang secara nalar tidak mungkin tumbuh, namun atas kehendak Tuhan yang Maha Kuasa tumbuh menjadi sebatang pohon kelapa. Selama bertahun-tahun pohon kelapa itu dirawat dan dijaga oleh Ki Ageng Giring di pekarangan rumahnya hingga menjadi tinggi dan besar. Namun Ki Ageng Giring merasa heran pohon kelapa itu tidak juga berbuah sebagaimana yang pernah diisyaratkan oleh gurunya Sunan Kalijaga. Namun Ki Ageng Giring tidak pernah ragu sedikit pun. Kesabaran dan ketekunannya dalam ibadah diperkuat dan terus menjalankan laku prihatin sebagaimana tuntutan atau tuntunan ajaran agama Islam. Hingga suatu ketika pohon kelapa itu muncul degan satu biji saja, dan beliau mendapatkan mimpi yang aneh. Menurut mimpi itu, Ki Ageng harus segera memetik satu-satunya buah kelapa yang masih muda itu dan meminum airnya seandegan atau sekali teguk, agar kelak dapat menurunkan raja dengan kepribadian yang utuh. Oleh karena itu, Ki Ageng Giring III berjalan-jalan ke ladang terlebih dahulu agar cukup haus, sehingga dengan demikian ia bisa menghabiskan air degan tersebut dengan sekali minum. Namun sayang, ketika Ki Ageng Giring sedang di ladang, sahabatnya Ki Ageng Pemanahan datang dari Kembang Lampir dengan maksud untuk silaturahmi. Tuan rumah baik Ki Ageng maupun Nyai Ageng Giring rupanya tidak ada di rumah. Dalam keadaan capek dan haus, Ki Ageng Pemanahan melihat buah degan di dapur. Tanpa pikir panjang, Ki Ageng Pemanahan memaras degan itu dan meminum air kelapa muda itu sampai habis dengan sekali teguk. Ia merasa tidak perlu meminta izin karena ia yakin kedekatan persaudaraan dengan sahabatnya itu. Tak begitu lama kemudian datanglah Ki Ageng Giring dari ladang. Ia langsung menuju dapur dengan bermaksud untuk meminum degannya. Ternyata didapati degan atau kelapa muda itu sudah dibelah dan isinya sudah habis. Ia mendapati sang sahabat Ki Ageng Pemanahan sedang bersantai di depan rumah. Ki Ageng Giring tertunduk lemas. Semestinya Ki Ageng Giring berhak marah, namun seorang yang memiliki kualitas rohani dan kepasrahan jiwa tidaklah perlu marah. Beliau sudah lama olah jiwa dengan memeper hawa nafsu. Betapapun dia menginginkan wahyu itu jatuh kepada dirinya, namun Tuhan bisa berkata lain. Ini bagian takdir yang harus dilakoninya. Ia kemudian menceritakan mengenai wahyu kakak emprit yang diperolehnya berwujud degan tersebut. Dengan besar hati akhirnya ia berkata, "Adi, barangkali ini semua memang sudah menjadi titah Gusti, sehingga aku harus rela
anak cucumulah kelak yang akan menjadi penguasa tanah Jawa ini. Namun Adi, apabila engkau tidak berkeberatan, izinkan juga anak cucuku setelah keturunan ketujuh darimu juga ikut nunut mukti. Ki Ageng Pemanahan kemudian menjawab, aduh Kakang Giring, aku minta maaf karena ketidaktahuanku aku menjadi penghalang kemuliaan anak cucumu. Akan tetapi barangkali ini memang sudah garising papesten. Namun demikian aku rela dengan permintaan Kakang agar setelah keturunanku yang ketujuh nanti anak cucu Kakang ikut mukti wibowo. Dan untuk itu Kakang, apabila kita kelak mempunyai anak, ku usulkan agar kita berbesanan sebagai jalan tengah. Akhirnya kedua sahabat tersebut bersepakat. Ki Ageng Giring pasrah dan memupus takdir bahwa Ki Pemanahan rupanya lebih unggul dalam kualitas rohani, sehingga dipilih Tuhan yang menguasai alam semesta untuk menjadi bapak bagi raja-raja Jawa. Namun demikian, Ki Ageng Giring mencoba menyampaikan maksud menjadi raja di Mataram. Ki Ageng Pemanahan yang makom jiwanya sudah ngerti saat durunge winarah pun juga ngelenggono, memiliki keikhlasan yang tinggi. Dari musyawarah diperoleh kesepakatan bahwa keturunan Ki Ageng Giring akan diberi kesempatan menjadi raja tanah Jawa pada keturunan yang ketujuh. Bagi Ki Ageng Giring, kesempatan menjadi Raja Mataram pupus sudah. Tinggal harapan panjang yang barangkali bisa dinikmati oleh generasi ketujuh. Setelah perginya Ki Ageng Pemanahan dari rumahnya, Ki Ageng tidak bisa menyembunyikan masyghul hatinya. Ia banyak merenung, mupus takdir di pinggir sungai yang kini dikenal masyarakat dengan nama Kali Goang. Nama Kali Goang karena hatinya lagi terluka, goang, kecewa, teriris-iris atas kegagalannya memperoleh wahyu Mataram. Setelah kegagalan itu, Ki Ageng Giring semakin banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tak lama kemudian kesehatannya mulai rapuh, lalu wafat dan dimakamkan di dekat rumah beliau. Bapak asmane sinten, Pak? Kula menawi desa niku sing paringi asma Pardiyo. Dados juru kunci pinten taun? Waduh. Kula niku dipun angkat saking kraton niku mulai tahun 94. Ning enten iki awet talit kula bantu Tiaspo. Oh. Ingkang dimakamaken teng mriki niki sinten mawon? Ki Ageng Giring, Nggih. Ibu Ratu Lembayung, Raden Ayu Kajuran, Pangeran Alas. Iku sing baken. Oh, sepakan. Lah niki nek samping-sampingipun niki anu makame sinten? Niki Nggih. juru kunci Rin. Oh, juru kunci, Nggih, juru kunci. nggih. Lah ingkang teng ajeng makame Ki Ageng Giring niku ingkang makam kecil-kecil niku sekawan? Oh niku yang Purwosodo, Nggih. yang Mandung, yang Manten, yang Jambi Anom. Niku sinten niku? Dados abdinipun rumi. Oh, abdinipun. Nggih. Ingkang berarti ingkang sing sebelah kananipun asmane yang Setan piyambak nggih, yang nggih. Purwosodo, Nggih. lajeng yang Mandung, yang Manten, yang Jambi Anom. Oh, nek Raden Kajoran niku sinten niku? Dados canggah. Oh, canggahipun. Nggih, canggahipun. Napa ndara kali Panembahan Rama niku sing Nah, niku garwane Panembahan Rama sing teng Klaten. Oh, niki garwane. Nggih. Dan ingkang sebelahe Pangeran Alas niku adik. oh adike Pangeran Kajoran niku. Nggih, Raden Ayu Kajuran. Oh, adikipun. Nggih. Biyen niki anu criyose kepripun niki Ki Ageng Giring Ya, sejarahipun? Niku rikala semonten. Nggih. Dados sejarahipun piantun mriki menawi Yaro dateng Bayat. Oh, Dari Sunan Pandanaran. nggih. Dari piantun sepuh niku ngendikake
kowe iki daripada adu-adu nggonmu ki ana sing paling utama. Papane ana lemah putih, kanan kiri puntukan tanah iki tulang-tulang, tumpuan tulang-tulang. Tentu enten peksi mebur, dawa pecah, enten kucing liwat, atas pecah, enten. Lah niku madosi rikala semonten saking giring, nggih mriki lak hutan. Mila ngriki niku dipun wontenaken babadalan. Madosi makamipun yang ibu. Nah lajeng rikala semonten kados yang giring kalih yang pemanan niku lak murid Kanjeng Sunan Kalijaga. Oh nggih. Lah beliau kapore menyebarkan agama Islam. Nggih. Yang pemanan kapre tapa mening Bang Lampir. Dasa sampunipun wonten pun paringi sepet aking kalih Kanjeng Sunan Kalijaga iki tanduren. Ing adile Kang Maha Kuwasa kok saged tukul. Iku dasa sampunipun wonten dipun serahaken kalih yang Bintul Haji iki tunggunen aku tak teruske laku. Dasa sampunipun wonten yang giring sampai rampung anggenipun priatos kali menyebarkan agami niku kondur cocok tanam wonten sak ngandhipun pohon kelapa niku. Lah wonten swanten ning kok mboten ketingal rupinipun. Jebeng cok sapa sing ngunjuk toya klapa kanthi entek sak tegukan dados ngeten mboten kandel kuwi sing iso nurunke ratu Ngayu Jakarta utawi Ratu Mataram. Nggih. Ya sasampunipun wonten saumpami sesuk niku rampung anggenipun priatos wedang iki pun pendet, pun petik, pun asta kondur. Lajeng ngunjuk toya degan niku siram keramas rumiyin, jamas. Nggih. Lah sasampunipun ngoten yang pemanan pun jengkaraken kalih Kanjeng Sunan Kalijaga. Jebeng nggih ndang jengkara. Wahyune temurun mantrek kaya sada mila mriki niku dipun namaken Desa Sada lha niku bibit sekali. Kados widi menika. Nggih. Lah sasampunipun wonten yang pemanan nututi dumugi mriki pun suwun kalih yang pemanan. Lah pun gandeng siram menika sungai niku dipun namaken dados pun krasa penggalipun yang giring. Aduh gedhisan Dimas Pemanan nak ngoten. Nggih. Mila lepen niku dipun namaken Kali Guwang, amargi guwang penggalipun yang. Lah yang giring kondur yang pernah sambut tindak pun tututi turun pira Dimas Rebaleke. Pisan pindho ngantos ping 7 nembe gandel niku enten daerah Ndelingo Bantul. Nggih. Niku enten Kijing Kitu niku rikala perjanjian yang giring kaliyan yang Pemanan. Lah sak sampunipun ngoten Allahu alam Kang Mas mbok menawi tekan titik pancine 7 tekani 9 lah ngoten perjanjianipun nggih ananging nggih niku wau ngantos ping 12 lak sakniki lak ngersa dalem menawi setunggal ngantos ing kaping 9 lak sampeyan dalem pun benten nggih lah sak sampunipun ngoten yang giring kagungan putra putri Ibu Ratu Lembayung nggih yang Pemanan kagungan putra kakung Panembahan Senopati pun jodohaken. Dados sedaya niku kersane nyami kamukten bareng-bareng lah ngoten. Ananging rikala semonten ngendikanipun Ibu Ratu Lembayung hamil pun kunduraken mriki malih. Ngantos melahirkan. Kakung dipun paringi asma kalih Joko Umbaran. Lah sak sampunipun Joko Umbaran niku sampun dewasa nyuwun pirsa kalih yang sejatosipun ramanipun Umbaran wonten pundi. Niku mon tesih dereng pun blakani. Gandeng wong langsung nyuwun pirsa mungger nek kowe arep ngerti ramamu ana kraton Ngayu Jakarta. Papane ana ringin kekembaran. Lah ngoten. Lah sak sampunipun ngoten yang Joko Umbaran niku mung dolanan batu. Mila Kota Gedhe wonten watu gatheng niku lak rikala semen dolananipun Joko Umbaran niku. Dipun suwuni pirsa kalih adene kowe cah endi kula piyantuk digigil. Lah kenapa kok tekan kene ngendikanipun yang
Rama wonten keraton mriki. Pak ngoten. Rasa sampunipun ngoten. Oh nggih, anu nek kowe iki bener-bener matur kalih Panembahan Senopati, menika piyantur dikidul Gusti ngandikanipun madosi ramanipun wonten keraton mriki. Coba kon mrene lah ngoten. Kapun suwuni pirsa kalih Panembahan Senopati ngangkenipun kawula piyantur dikidul Gusti ngandikanipun yang Rama wonten keraton mriki. Wo nek kowe iki bener-bener putraku iki keris ligan iki golekno warung. Lah menapa Gusti rangkanipun? Ning rangkane kula mboten saged blakake. Nggih. Nggih ngertos nih mboten saged blakake. Lah matur kalih eyang menika kula pun betani pusaka duwung ligan kapure madosaken warung. Oh iya nggih. Lah ning ngene wae rangkane mboten kula blakake. Lah menika sowan teng Keraton Kota Gedhe malih. Wo nek ngono kowe iki bener-bener putraku. Tak paringi tetenger asma Pangeran Purbaya. Ngoten. Mira setelah Mataram diberontak, Nggih. niku sing beteng iki Pangeran Purbaya. Nggih. Terus ceritanipun Lah nikone bekas petilasan kelapanipun teh sinten? nggih tese ning Gudul Sumber mulai wonten Sendang Wayu nggih. Oh. Nggih saking mriki sekitar 600 meter lah. Oh. Nggih, Sendang Wayu niku. Sendang Wayu niku. Wayu. Nggih. Oke. Mugi-mugi iki informasine berkah barokah. Amin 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 Sing amin. sehat, Pak. Demikian sekilas sejarah tentang Ki Ageng Giring 3. Mudah-mudahan menambah wawasan pengetahuan bagi kita semua. Kurang lebihnya mohon maaf. Ada informasi yang lebih luas silahkan tulis di kolom komentar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.